nganten anyar senang sekali. Enak lho lagi ini. Lanang wedok lunggone kuwadi. Nganten anyar nyenengke ati lanang lan wedok bahagia sekali. Ayo, ayo Mek. Aku piyen ra ana kuwadi. Lho, ditemokno nang ngisor wit gedhi. Sing marai atiku wedi kiwa tengen diapit polisi. Kiwa tengen diapit polisi. Terus Mas Kendang yuk. Asik. Orang bayar melu mlebu nganten anyar kuwi guyang guyu Rama Sinta numpak prau malam pertama kudune jamu malam pertama kudune jamu Jamu ra jamu kudune kuat nganten anyar ya kudu nekat saka sembung kesandung kawat dhuwur tiambung sing ngisor Wow. Wapuk iki lho Mas saru Mas. Piye Bang? Lho ora ngaten. Cakep kamu koporno kowe iki guru lho. Guru lho. Kowe iki guru. Kowe guru ki singkatane apa? Guru ki diguru lan ditipu. Digugulan Digugu lan waktu tur saru Sapa kuwi? Guru. Kowe tenan lho sing apik lho balen. lah aku ya apik lho parian lho Purwo tekel lho Kecekel tapi sing terakhir ki medeni lho Mas. lah kowe ora bayari apa cicil Kowe ora bidal urusan polisi lho Mas kuwi lho Mas lho. aku Aku daleme anu piyayi luhur lho niki. Wis, Nyuwun sewu lho wis kowe. ngerti. Kowe nek sampe kleru sithik. Cekel tenang kowe Mas. masalah apa Lah kowe ngomong saru. sing saru kuwi sing ndi Lah sing terakhir guri mau. piye to Rama Loh, piye to Rama?